dan bulan padangnya kaya lino rembulane sing awe ngelingake ojo turu sore ini tak didangi kanggo sepo mengko sore ini tak didangi kanggo sepo mengko sore. Lalindes. Ayo pro konco ngawaru Kabeh pindho neng
ganteng tenan kuwi. Kok ganteng to? Lho. Ya Allah ya Allah ya Allah. Mau jadi wong elek ya, Met. Iya, saiki ganteng. Iya. Saiki ana sinden barang. Sapa? Oh. Saiki wigagone wis klambine kok ngene ana silit pitike pindah rono. Kok sik yo iki yo yogone iki yo Mary. Nek klambine Andes Rokomet ki yo anyar. Yoga. Iki yogone iki yo do Mary. Do Mary. Anyar ngene iki tombok. Ayo tombok. Tapi aku bersyukur apa? Lek Aldut kuwi Lah napa? ora semangat pisan. Lah kok iso? Klotrok raine. Saya iki double. Mau mosok double. Andes mau mosok muni. Aldut tapiane ngene wae kok sarung ada kendang priwes mang cincing ngene. Lah apa? Ya salam sik, Men. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Awak dhewe ning acarane apa? Acarane Lali ngono we. Lali ngono. mau aku ora sambutan no. Festival Kebon Kliwon yang Papat 4 tahun. Ya, muga-muga tambah jaya sehat selalu. Sing nonton ya alhamdulillah dubak-dubak kok ngene nonton awak dhewe wae. Pokoknya sukses jaya selalu. Iya, kita kenang apa tak gawe kok ngene. Aku mumet. Mau kancane ngadeg aku ndodok dhewek. Ayo. Lah kira relasi yang biasa lagi. Iya. Met. Napa? Wingi iki aku melu latihan. Heeh. Andes tak tekoni, komen kok ora melu nandi. Gek ngeterke bojone Pris. Jangan dani bojoku wudune kok papat. Kok iso? Kambuh. Aku jenenge ra wudune kok. Lah napa? Silit pitik. Silit pitik ngawur masa aku bojo karo silit pitik lah ya. Ya wis. Rodate ya wis. Saiki ana gunane sinden nyanyi. Nggih. Nih, ya wiyogone saiki ganteng-ganteng. Gajal ndelok makune. Tawangi. Lah piye? Mas Sahrul ngawur. Betul. Roguse aja Sahrul ngawur ae. Bos Rut. Nggih. Aldut. Mas Ucil. Lowo barang jadi wong ganteng. Endi? Kayak kampret. Kampret. Kampret wong ganteng tukang dase. Lah sapa? Walah, saiki bagus ale. Gaya padahal dubak telak pitik lho, Lek. Pokoknya luar biasa malam luar ini. Biasa. Wes yo, saiki dilanjut lagu buat artis kita. Moga Mbak di sini. Iya, kita apa harus Mas Andes? Rindi Salindri. Wah. Rasa ganti-ganti jeneng ngono kuwi to. Iya, iya, ayo sini. Lagune sak Oh, sak aku sing ya. apik no. Sing apik. Ngono. Ya iya. Aku ki yo Mary nek lambine Andes anyar ki asli. Waduh. Yalah kono tuku 700 kok. Jare rasa ngono ku. Larangan dhewe. Piro? Awak Dek juta. Gaunku karo lambine Andes ki larang wong loro lho. Lah iya kene yo. Ya ora apa-apa meskipun ora beren kok ora apa-apa. Ora apa-apa. Sing penting jos. Sabar, aku kuat kok. Kuat. Ora beren apa. Sebenarnya kanca-kanca sedeng. Ayo, kolo-kolo. Lagune apa? Hah? Adik kowe. Apa? Bagongnya lho, Bagong Lesene ini Bagongnya. Bagong, gue dan saiki guyune meseme ora bisa do. Bagong Kok iso? iya lah lek gue iso do. Ayo. Wis, monggo dikasih tembang iki. Ayo Mas. Iki penjaluke cah-cah monol iki jan aneh-aneh lagu dia. Saiki tak pakai ning janji-janjimu lali aku ojo lali anakmu. Sik kok sik iki Andes karo Pras ben rebugan sik. Makane wingi iki nek kon latihan ki mangkate gak sik. Latihan kok makan kok jam 11 ki lho. Kepiye? Kelingan mana? Ya. Dul. Kelingan rikala urip bebarengan bunga susu
malah sia-sia. Yo pancen wis suwe anggonku nggonku urip aku kasih mono kuno aku ninggal anak bojo lan wong tuwa urip ning desa tansah keloro-loro. Pancen wis tak sumpah jroning atiku yen durung bisa keturutan karepku aku yen anakmu takon sapa to bapakne kuwi kabeh ono wis ono beneri tangan ono aku isi nyambut gawe mulyani anakmu kelawan duwe Wis nih, sampun. Nggih, iki benek sing ndak ucul. Nah, ana cagake apa pitu ki iso jentir ngono. gila ana cagak Monas to. Iso. Gonku kok ra ono ya? Wah, den angel. Wajib ngangin lanang wadon lurung ilmu wajib ngangin lanang wadon lurung ilmu aja lihat yang durung rusak bodohmu aja lihat yang durung rusak bodohmu Pras. Piye Des? Lanjut. Iya.
Iya. Dikasih lagu dulu, Des. Iya. Iki prasis burak daru cek. Sabar. Iya. Kita tapi lu latihan bingung cewek kaya manuk dipotas lho. Komet kue. Iya. Ya. Iya. Singa. Ya ngono kuwi to, Pet. Ya wis, saiki dikasih tebangnya dulu. Yuk semoga Mas Irul, monggo. Janjane iki mau salah sapa kok nganti sliramu makatake tresno ora nyono atiku uga ora ngira yen saiki uripku banget yen kelingan marang siramu omayu koyo rinci aku ketemu saiki aku iki katon nopo semua sliramu nate prasetyo bunga susah dilakoni kanthi ilo ora kurang ngira yen sliramu cidro lingkar promo milik karo priyo saiki uripku banget nelongso tuwa ayu citrariba ocal ketong walas putra putriku aku ora guna bapak terkunci wis tatino pasrah karo sliramu nate prasetyo bunga susah dilakoni kanthi aku ngira yen sliramu cidro enggal promo milik karo pinodyo jan iki mau saiki uripku banget nelongso
Jane wis tak tambahi meneh. Meh tak tambahi meneh. Beda diet lho, lemu-lemu. Kok atok iso membret-membret itu gitu? Kono geden bokong ya? Kok iso mewek-wewek? Walah. Oh, silite ra nganu ki. Bener emet lah ya Allah. Gegeden bokong ki. Termasuk malah mlotrok malah. Oh, alah. Malah nelek bareng, Met. Nah wis tuwa iki rada angel, gegeden Medicom. Ayo. Piye Des? Kaya nganu penangkal petir. Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari hikmah, supaya kita bisa unggul menjadinya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk ke surga. Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Sungguh kami mencari hikmah, supaya kita bisa unggul menjadinya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk ke surga. Des. Des. Kowe iki Alfamart iki kepiye maksude? Kancane nganan kok ki ngiri dhewe. Kepiye? Des, jatah elek ru to? Iki PR angel iki. Asline iki Andes oleh omone kok dudu dhewe kok. Ayo. Apa? Mau kae telepon kepiye? Hah? Anu, lek Rudi aku bawane ngono. Opo? Sing Iya toh? Iki ngene Des. Kepripun? Tadi ada amanat dari panitia bahwa panitia Festival Kebon Kliwon keempat ini mau memberikan piagam penghargaan untuk keluarga besar Citra Rimba Indonesia. Siap. Mohon untuk rekan panitia monggo untuk segera menempatkan piagam diri. saya tak tompone sih. Piagam nek ono embel-embele sing nampani MC-ne. Oh iya. Sampeyan piagam itu ora apa-apa. Ya karang wong ngisor ki. Ya. Loh. Siap. Iki di syuting karo Bos Joko barang iki. Berarti sampean sen apa? Dalam Sampean sen apa? Baik, semoga untuk menerima satu penghargaan, semoga Bapak. Oke. Aku gendara sing MC. Oke. Ngono. Monggo untuk ketua panitia beliau Mas Sariful Fakih atas nama ketua panitia Festival Kebon Kliwon yang keempat yang mengusung tema ngunduh woing pakerti. Mohon berkenan untuk menyerahkan. Iki sing nampa Pak Ketua atau apa iki? Ayo, Oh, tak wakili. Oke. Iya. Des, iki mikir dicekel Des tak. Oh, kon nyekel to, ngertine tak tambahi. Wis kadung ngono. Sepile utuh. Ya. Nah, Pak. Mantap, pamit. Terima kasih. Sukses selalu untuk Festival Kebon Kliwon yang keempat. Tentunya rangkaian agenda acara sampai dengan tanggal 10 November yang akan datang. Sukses untuk Tunas Muda. Gayang dulu. Monggo dilanjut ontran-ontrannya Des. Ini ada agak cerita juga. Iya. Iki tak Pancen. gawe ceritane ya kaya iki lagune Brotoseno. Andes ning kono ning kene kanggo. Iya. Jadi kelebihane Andes Anu wah, untuk brongos ya. ya ora. Aku nang ngene iki ganteng ora. Oh, sek kok omong-omong anak. Ana tahu mateng dikromos. Apa artinya? Kelebihanmu ya untunmu merongos. Iya. Ya, mbotane ngono. Tapi ya balesnya piye, Cak? Bales. Ireng-ireng. Dicotol pitik. Iya. Senajan ireng.
ning oh ya wis. Ning ceweke ora sithik. Bener. Ayo kowe, yo kuwi. Kulum kunyah. Assalamualaikum semuanya. Lek Rudi jadi yang paham. Ya wis, saiki nutup. Iya. Wis wajine Lek Rudi iki. Ayo. Oke, ini Monggo. satu adegan menceritakan ya perjalanane sebuah wae cerita ning wayang ta. Ya wae brotos iki siap-siap pras kok ya. Ya. Rikata Dyan Brata Sena Kampo Puhing Bang Bindulu Sarira angladumo godheng wong simbar cocok yen ngendika gumalagar pindho guntur kadang penenggak Pandawa mawa sindung yen lumaris minta tolong lighting dimatikan mas, semua lighting dimatikan, minta tolong operator. Semua lighting masih dimatikan, minta tolong ya operator. Ngemban dawuh Guru Durna ngupati susuing ganti ati kang meneh datana panggih kang sinetyo
tekan weninge kang cipta bapak guru minulya papan dununge sejati pinanggisan dewa ruci Citra Rimba Indonesia gambar dawa guru durno ngobati susuwe ganti hati kan meni katan panggih kang sinadyo lepas kang bubusing nolo hatian kang sinawang sumong katan kandeng nakasih Citra Rimba Indonesia. Budake mana ya toh Gusti kang Maha Agung paringono kekuatan anggone kula ingsun lakune saya diparingono keselamatan anggone kula pentas ing dalem punika kanggo wacana bismillahirrahmanirrahim demit prajurit setan ora doya Gusti kang Maha Agung paringono keselamatan anggene Citra Rimba.
Ranjang alon lampah alon becik ketitik olo ketoro kang sifat manusia sing ati-ati lanas padha nger anggon mulih makarya anggon mulih kerja anggon mulih golek rezeki sing ati-atine grenyak grenyak lampahe para satria ayo le budal Sekang amor putu mati manunggale kawula Gusti kreteng ati bakal ayo budal kan sing ati-ati ngesun dan apa piranti Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam suku-suku pano-pano ila-ila sira yang
Janji ngomong sedih jare semua kapranan jroning atiku nalikane sepisan ketemu desan priyoga sulesyo wicaksana sisih kita tanah Jawa dumugi ana segara kang nyata gane segara kidul roro kidul kanjeng banget ing nang segara kidul
semono tresnamu setananku anane mung tansah ngelembono sasat ora nate citra mulo aku tansah nimbangi tresnamu kira mati ora ono liwat kang sumunar amung diko bagusanku sliramu pamit tugas ngayahi mrih rahayuni sesami gono kumuji karya besuki sok kapan anggonmu beli wis bali wis esuk iki ndak dadi turangga subuh wis bali Urung rampung? Ayo, Urung, rampung yuk, rampung. mau, Ya. kesusu Urung rampung. batengan dadat rasa hatiku barang kaprungu kabarmu nyatane sing kondo mung layangmu ora ngira kena kudu luar biasa Jadi Tepuk tangan buat kreasinya Mas Andes. kowe iki nang ngejog nggo asisten mo gak asisten. kowe Baik, tak. Baik, kami mohon maaf bila ada tutur kata atau perilaku kami Tapi- dari teman-teman kalian semuanya. Boleh berikan tepuk tangan buat Citra Riba Indonesia. Ya. Terima kasih. Wes, dan dilanjut. Dilanjut. Oke, selesai. Ya, malah oke. jadi kau pemulung Oke. ini aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Foto. Waalaikumsalam Ya. warahmatullahi wabarakatuh.